Duh, ngimpi apa aku? Greneng Hardi jroning ati. Ing ngarepe katon wanodya ayu nganggo sanggul, kebaya wulung lan jari sida mukti. Ayu milangoni, pakulitane kuning nemu giring, mripate blalak-blalak, nyorotake sunar biru kang nentremake ati. Dedege jangkung, Hardi nganti ndangak kami tenggengen nyawang praupane wanodya ayu nyolowati kuwi. Rasa wedi kang sekawit sundul wuwung mbaka setitik musna. Ati lanange Hardi kaya ginugah baremengi nitire jantung kang gumruduk. Apa maneh slagane wanita iku ngalem tansah nglendhot ing gulune Hardi. Hardi manut wae nalika tangane digandeng wanodya ayu kuwi menyang dipan. Hardi mung jegrek kaya tugu prapatan sambi wesi bareng wanita kuwi nglukar kaos lan sarunge. Lan Hardi selut ngowoh nalika wong ayu iku uga nglukar kondene. Rambute ceblok ngembyak sageger kadya kumilate kembang jagung. Dheweke mbacutake nglukar kebaya wulung lan jari seda mukti kang bungkus anggone. Sabanjure mung Hardi lan wanita iku kang mangerteni apa kang kedadian ana sandhure dipan. Kedadian kang indah banget tumrape Hardi iku ora mung leren dadi crita sepisanan. Saben-saben sisiane ora ana ngomah, wanodya ayu nyolowati kuwi ujug-ujug teka tanpa sabawa nuli nuntun Hardi lelumban menyang samudraning asmara. Kaya sing wis-wis uger wis cukup butuhe, wanita iku banjur lunga tanpa pamit ninggal Hardi kang nglumpruk kaya Baladewa ilang gapite. Nadyan wis makaping-aping andon asmara, nanging Hardi ora mangerteni sapa jenenge lan saka ngendi asale wanodya ayu kuwi. Saben sapetemon Hardi kaya kelangan weninge pikir. Sing ana ing sirahe Hardi mung kemrungsunge grenjet kang ora sranta kumudu-kudu mondong wanita iku menyang kasur banjur ulah salulut sakatoke. Anae rarasmara kang gubel atine Hardi menyang wanodya kuwi ora nyuda kawigatene, apa maneh rasa tresnane marang sisiane. Rasa tresnane marang Sri malah sangsaya ngrembuyung katitik saka oleh bola bali nukokake klambi lan gelang kalung anyar. Hardi uga asring ngajak sisiane lan anak-anake plesir menyang kutha belanja maneka warna kabutuhan kang sadurunge langka bisa katindakake Hardi merga cupeting dhuwit. Rezekine Hardi saiki banyu mili lancar kaya gumrojoke banyu nalika dam kali sambi wesi dibuka. Ing pabrik Hardi munggah pangkat dadi supervisor, bayarane tikel ping 3. Dheweke disenengi bose uga karyawan-karyawan liyane. Semono uga wong-wong kang butuhake kringete kanggo dandani pit motor selut akeh kanggo Hardi. Kanthi wusanane Hardi buka bengkel motor lan kabiyantu montir papat.
dene sisyane sing ajar buka toko klontong dodolan sabun, rokok lan sapanunggalane pelanggane uga saya rame. Yen Hardi rada gelem nglalar pikire, mobae rodo ekonomi Briyate kuwi sejatine ana sambung rapete kelawan wanodya ayu nyolowati amripat biru sanggulan kebaya ijo lan jaritan sidomukti kuwi. Nganti ing sawijining wengi nalika sisyane ngepasi nginep ing rumah sakit merga bapake opname, wanodya ayu nyolowati kuwi bali nyambangi Hardi. Mas Hardi, Mas Sujatmika, jenengan tibake mentolo marang aku. Wanodya ayu kuwi ngucap serak. Yen wengi-wengi sadurunge wanodya ayu kuwi katon seger, resep meraati, wengi iki ora. Wanodya ayu kuwi katon reget, kebaya lan jarite lungset, gondo wangi kembang melati sing kulinane ngambar-ambar ngebaki kamar uga ilang saka anggane. Panjenengan jebul ora kaya Suwargi Mas Widodo Karya Braja, panjenengane kersa paring pituwas pring pangabekti. Hardi mung drongap-drongop ora mudeng apa sing diomongake wanita ayu sing saiki katon nglentrih kuwi. Aku mung nyuwun jaitun Kang Mas Adiman Sujatmika. Syukur bagi jenengan kersa nukake Hajar Aswad, ucape alon. Lap wanodya ayu kuwi musna ninggalake Hardi sing isih plonga-plongo. Guyune Pakdhe Wirabraja ambyar ngebyaki pendopo omahe sing magrong-magrong nalika Hardi nyeritakake lelakon aneh sing dialami saksuwene iki. Bocah ki yen gemblung ya kaya dapuranmu kuwi di. Mosok direwangi nyaine kecubung-cumbung nganti jungkir wali ora krasa. Mula gladi wae pendak mangsa diungkal kok atimu ora. Tundone yo ngene iki, atimu dadi landhep dengkul nalarmu cubluk. Hardi ora mudeng ya kene kakange bapake landes kuwi malah meleh-melehake dheweke, malah guyu amba nuduhake untune sak pedal-pedal sing soklat gripis mergo kaken ngombe kopi lan udut kuwi. Di adikku si Widodo, ya bapakmu Suwargi maringake akeh kecubung-cumbung marang kowe kuwi ya krana olehmu bodho kuwi. Jalaran Widodo ngerti yen antarane anak-anake mung kowe sing ora pinter golek duit, nganti kakang lan adimu padha serik jalaran akeh kecubung-cumbung mau diwarisake kowe. Nanging lah kok kowe panggah ngoh ngono ora bisa niteni pamrih singite Widodo mau. Lah terus pripun menika sketsane Pakdhe? Kowe ra ya pengen urip kepenak kaya dulur-dulurmu ta, pangan wareg nyandang wutuh. Hardi mantuk-mantuk. Tuku lenga jaitun lan lenga Hajar Aswad ing pasar kecamatan akeh. Kowe ra ya wis kelar tuku ta? Terus bendak malam Jumat lenga jaitun lan Hajar Aswad kuwi usapno ning ali-ali kuwi gentenan, aja dibarengake. Kaping 7 sinambi ngusapake lenga wangi sambato ning jero ati muwae ora sambok ucapake. Lah sambate pripun Pakdhe? Ngene, Kyai Kecubung Combong kang tuhu welas tuhu asih menika anak putu panjenengan ingkang paring asma Hardiman Sujatmika Asung Maduretna tanda bekti tanda tresna. Hardi manggut-manggut. Piye, wis apal? Sampun, Dek. Nanging kowe kudu ngati-ati
oleh mulai ruwa mergo ora mangerteni carane ngrumatake kecubung combong kuwi ana pitukane lho. Yen ora kowe dhewe bojomu bisa uga anak-anakmu mergo durung entek guneme Pakdhe Wirabraja dadak HP ing saklambine Hardi jerit-jerit. Hardi ngelolos telepon genggeme sing model lawas. Halo Mas Hardi, sampean saiki ning endi? Aku mari dibel gurune si Ragil, jarine bocahe ceblok saka bandulan, tangane tugel, jarine piye ki Mas, sampean ndang mulih, aku bingung. Ucape Sri karo nangis ing sabrang kono. Hardi lemes kaya papa godhong gedang sing semplah. Wewayangane anak Ragil sing lagi kelaran kumlebat ing mripate. Tanpa pamit dheweke ninggalake pelataran Wirabrajan. Pit motore digas banter nuju sekolahane si Ragil. Mak digagik mance aspalan dadak ana bocah SMA boncengan telu sing uga melayu banter brak tanpa bisa diendani lelorone tabrakan jumeder. Wong-wong sing nyumurupi kacilakan iku padha bengok pating jlerit merga ora mentala. Donyane Hardi sakala peteng dedet lelimengan, ora ana lintang, ora ana rembulan. Nalika mripate melek dheweke sing lagi ngatang-atang ing dipan rumah sakit. Ruangan kuwi katon sepi mampring, mung akeh kecubung combong kang renggani emban ali-ali ing tangane kang ngancani. Watu akeh ing ali-ali kuwi bola-bali ditilingi. Hardi durung bisa nemokake benang lawe kang nyambungake watu akeh kuwi kelawan dalan uripe.